kayang mulat pamuring bawana tinon saking Mandrawa Mastu Purnomo Sidem Mastu silat meriwang jagat karana siran tondo kawisesaning bisana sono sinawung langen wilapa estu masres tantur lampahing Buddha dinantur tutur katula tetela mredurat palasing praja Winursita upama paraminis Karagyudu ing jaman purwa. Winardi tameng lelata mangket kawasaning kupita panggung pelambang matumpa-tumpa panggung panggeng panggung sang murweng kata. Sirdata pitana nanggih kocapa ingkang kinarya eka adidasa purwa eka marang sayujadi marang liwih dasa wilangan 10 purwaraning kawitan senajan tangupaya pada 1000 tanantu sadasa satus mbuya bisa ngaturaken kekalih ingkang pantes kinarya purwaning kandha kacarita ateging kayangan Suralaya iya kayangan Salendra Bawana Paku Jati Taliwani iya kayangan Junggring Saloka adeging kayangan dumunung ana puncahing Gunung Tengguru ingkang mapane ana ing tanah Indu kena sinebataken Gunung Himalaya pramila winestanan kayangan Suraya tembung Sura Sengaliwani Layapati sapa ing wani munggah ing kayangan Suralaya jalma ingkang wani ndadakake marang patine Salendra Bawana Salendra Panguwasa Bawana jagat ingkang angkel gawe wonten ing kayangan Suralaya Darbe Panguwasa ngatur marang titah saklumahing bumi sakurbing langit ya Paku Jati Taliwani ingkang kula mengku teges tembung paku kekencenganing ati jati dadi manungsa tali paning seting angkara wani wis ngani pilihaning jalma kang bisa aning seti marang kamurkanira ngetokake kalamunta dadi dating manungsa iya kayangan Junggring Sloka
Junggring Sloka ya teges kayangan Junggiri Saloka. Ingkang kula mengku teges tembung Jungus Sirahe Pucuk Giri Gunung Saloka wis ngarani puncahing gunung ingkang mawa cahya. Patut kamuta iku papaning dewa kang ambek suci. Candraning kayangan dhuwur wibawane ya teges lepas panguasane padang obore dhuwur pupuse upama Kacandra adeging kayangan mengraken gunung Jamur Dipa nganakaken mono Tegal kepanasan ngiringaken kawah Candra Dimuka ngayunaken pelataraning gunung Kuwandawaru ing atase gunung Jamur Dipa ingkang kinarya niti marang obahing jagat nganakaken mono Tegal kepanasan ingkang kinarya pangonaning kewan ing kayangan Suralaya ingkang wilangane 145 pancal panggung pinter tata jalma ngiringaken kawah Candra Dimuka ing kono papan pidananing dewa ingkang nandhang kalepatan ngayunaken plataraning gunung Kuwandawaru kaminangka marak sowan para Hapsara inggih sanyatane kayangan kondang kalamun satu mara satu mati jalma mara keplayu jalma pinilih bisa munggahing kayangan Suralaya pinunggil semanten rupakan kayangan kacarita ingkang pinuju lenggah wonten ing dampar cendhane dumunung ing Bali Marcu Pundamani yaiku tetunggiling para dewa Tridasa Watanawa ingkang wenang den ucapna mawise Sang Hyang Permesti Bathara Guru ya Sang Hyang Catur Boja ya Sang Hyang Sulewah ya Sang Hyang Randu Gumbala ya Sang Hyang Samba ya Sang Hyang Manik Maya apa marmane kepanwise Sang Hyang Permesti Bathara Guru ing kulo darbe wewenang paring tuladha marang para titah mercapada ya Sang Hyang Jagat Nata jagat ingkang wis gelar nata ratu senajan to dadi ratu angratoni para ratu ateges nguwasani para titah sejagat rat pramudita Girinata giri gunung
Winata sing arani juling ratu mungging puncang arga. Ya Sang Hyang Catur Buddha Catur wilangan papat Buddha sing arani Sang Hyang Guru wenang maringi uga kelawan busana marang para titamerta padha ing mapan wonten kiblat papat. Ya Sang Hyang Solewah katitik kawonane Sang Hyang Permesti Bathara Guru kang garbe ciri ing papan tenggok ana Sumaratmawa Seta. Sang Hyang Randu Gumbara awis Sang Hyang Guru minangka dadi pangayoming para dewa. Ya Sang Hyang Sumba dasar kono bagus warnane. Sang Hyang Manik Moya awis Sang Hyang Guru minangka dadi memanik ing para dewa. Ya Sang Hyang Nilakanta lan Sang Hyang Guru minangka dadi kaca benggalaning para jiwandana. Rikala semana jenengan wonten dampar tendani menggerakan Prabi Apsara ten Apsari kepareng ngrasuk marang keprabaning Jawata kang nyatane tan prabeda marang para titamerta padha. Ngagem kutha Kencana Jamang Mas Yusa 3 kinanting Garuda Warkina Garuda Mungkur sang-sangan naga marang sang saltasi nangga Prabangkara simping swing pati entel-entel tiba njodo sampure cindhi wilis ulun-ulun nagaraja ilang kalbau kang sarwa bebengalan taswara kampu sinepok rendo jawi naldi untal mas nepeng lantian cindhi puspita. Sekawan kang garbi pangwasa dewi-dewi ingkang kaling asta pusaka kembangi kayu klepu dewa ndaru tuwin tipu manik asta gina kang isi banyu panguripan ingkang kalih darbi pangwasa ngasta pusaka cis trisula tuwin jaludara. Rikala semanan katon ning kadya Jaladrina ning kadya Arga. Aniti priksa marang saking para Jawata kang wonten ing pasuwanan. Senajan to akeh para dewa tridasa Watanawa nanging datan wonten kang kepareng abiyantara. Lan datan ana ingkang kepareng cetaketan marang lenggahira Sang Hyang Guru. Kejaba ingkang rayi ngukir pidikan Batari Durga. Ingkang darbi pangwasa ngatur marang saking para baju barat kota penyembing abiyantara pepatih ing Kayangan Singalaya ingkang lenggah wonten ing Kayangan Sigara pangudal-udal Sudu wangsul Sang Hyang Nurada ya Kaneka putra
Jawata kang darbi watak jujur. Tan darbi rasa ambedaken marang saking Pratita Mertapada. Ingkang luput den luputaken, ingkang bener den beneraken. Patut kalamun Sang Hyang Narada minangka dadi pikuwating kalangan Suralaya. Rikala semana mengkeraken maring putra kekalih ingkang putra Sang Hyang Masna tuwin Bathara Penyarian. Tumungkul muka konjeming Bantala suku Jaja teken janggut ngapuran cangatan ngono. Katon ambe berkonco ajri kalamunta kalepatan nggih sami marak sowan. Sumrambing para dewa Tridasa Watanawa ingin sami netepi marang kewajiban. Blabar pindha jaladri mungking daratan. Sirtan ana kang sami sabawa. Rong ning maringin datan ubah. Maruta datan lumampah. Lamat-lamat kabeh arsa swaraning gamelan Lukananta. Ingkang muni tanpa tinabuh. Bisa amurwani asring paswaning kayangan Salindra Bawana. Dia teko mangkono kotapo wis tumeka ing Titiwanci. Sang Hyang Permedi Bathara Guwarsa medhar sabda ingkang kinar tertandha pusaka ing kayangan Suralaya Kanjeng Kyai Songsong dilap mijil sangka telenging kayangan kaya bisa paring sasmita marang para putra-putra dewa. Sanalika sami ngangsek nggih samarak sowan. Urging pasiban sinarengan suraning alun banteng Kawah Candra dimuka. Kaya mriyem Kalantaka. Dikonto jajari konco duduk kono maju saksek.
Tekian kang sarwa manik kawin nyosinau sasat sekar ukian sang batari sang kirinoto sedengiro ingkang siniwaka Masri Iwang Kirinoto nontrang kontrang sang rekeno pinon katon asri rengganing busana Dewa sumiwa ing kayangan Suralaya rikadal nalariwa alon wedering sabda Sang Hyang Kirinoto pangastuti Sangayu Palungguhan ulun mangita Kakang Rada mbuyan dadosaken kejut ing manah kita ulun timbali majeng wonten ing ngarsa ulun Kakang Kanika Ong Siwarsana ulun tampi mawi tangan kekalih pangandikaipun Adi ingkang lumentah dhateng ing Raka Sigra pangudal-udal saderipun Adi Guru paring pangandika dhateng ing Raka wonten Jawi nggadahi raos ingkang kumarasan nanging sasampunipun nampi pangandikaipun Adi tata tentrem manah kula gambaraken kados siniram Tirta Waiswindu Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Rada nggih kejawi saking menika istining manah Ripaduka amung badhe nyuwun prisa kadiparan kawontenanipun para dewa para yoga-yoga ulun ing wedal samangki ulun timbali majeng wonten pasowanan engetipun ing Raka sedaya para putra-putra dewa mbuya wenten ing lirwaken dawuh sampun sami ngadhep ngarsanipun Adi Pramesti tapi dumateng wajibanipun piyambak-piyambak
bukti nyatanipun sampun wonten Paswanan nata caos bulu bektinipun para dewa tumuju dhateng Adi Pramesti. Syukur bejo sewu. Kakang Rada ulun aturi mrayogaken lenggah langkung rumiyin. Nggih, dhateng sika Di. Masna kita padha basuki. I pangestunipun pukulun kados mboten kirang setunggal menapa. Keparenga ingkang putra ngaturaken pabekti mugi kunjuk wonten ngandhap padha kulun. Iya ulun trima panastuti ulun tampanana. Kula tancang puceng weni mugi ndadosna jimat paripih. Senajan penyarian semunuga kita padha basuki. Kula nuli nampi pangestunipun pukulun Bathara Guru kados mboten kirang setunggal menapa. Sowan kula kepareng ngaturaken pabekti mugi kunjuk ngandhap padha ulun. Iya ulun trima penyarian. Bathari Durga, iki wonten paring pangandika pukulun. Marta kita prayogakna anggon kita ngadhep ana ngarsa ulun. Tungestakaken dawuh timbanipun Iwang Pukulun. Saderipun Pukulun Bathara Guru lenggah wonten ing Palenggan Agung. Ripat duka kula sampun wonten Paswanan. Rinten Pantara laturi pesasat andheku wong ardiantara paduka Kulun Bathara Guru. Bathari Durga iya. Wangsul wengersanipun Kakang Kanika Putra. Kondur pangandikipun Adi ndawuh dhateng ing Raka wonten paring pangandika kadiparan. Dinten puniki ulun ngawontenaken pasibanipun para Jawata ing wosipun. Ulun punika angel nggahi wonten ing kayangan nyepeng pangwaosing para dewa. Tesih ketingal ageng cacatipun. Cacatipun ngerai sami kalian cacatipun para putra-putra Jiwandana. Ingkang kangge dedasar punapi. Enget ulun sedaya para putra-putra Jawata mbuyawenten ingkang ujiwani tumrap tata tertibing piswanan pangaturing kayangan sampun ketingal sae lan manggih tata tentrem ewadene. Adi Guru tesih menggalih wonten cacatipun menika menggalih dados cacatipun Adi Kadiparan. Kakang Rada punapi dereng nate mangertos. Ih, estunipun gedhik pangertosipun ing Raka pramila jumadong dawuh. Cacatipun ingkang rayi. Ingkang rayi menika setunggaling ratu, ratuning para ratu. Nguwasani para dewa, Tridasa Wataknawa. Nanging tesih wonten setunggaling titah mercapada ingkang kumawantun nungkak krama tanpa tata krama kaliyan ingkang rayi. Inggih kaliyan para putra-putra Jawata. Mbuya wonten malih kejawi namung Kakang Wayah Werkudara. Kang Wayah Antasena duwen wisanggeni. Ingkang mbuya bisa tata krama tanpa saged ngajeni dhateng para dewa. Sepisan menika kaping kalih ingkang Wayah Madukara Arjuna ingkang kumawantun nggibang para widodari. Cacatipun Jawata sampun kula aturaken ngersapun Kakang Rada yen saged wiwit dinten menika badhe ulun sirnakaken lan badhe ulun damel ingkang tulus para Jawata ampun ngantos wonten cacat ingkang langkung ageng. Jalaran menika mangki yen boten dipun sirnakaken
temtu badhe damel patuladan ingkang boten sae mekaten Kakang Rodo. Long ramyang kang driya liruang tandra katawangan sumu ing tias lir katuridan limut kabiyataning rudet kekunging yang wisesa tanana kang anggono raras keparenga ingkang raka badhe munjuk atur nggih. Kalepatanipun para titah ingkang nembe dipun ngendikaken Adi Pramesti Bathara Guru menika istanipun sumberipun kalepatan Adi Guru piyambak. Menapa sababipun malah ingkang rayi ingkang dados sumbering kalepatan? Wiwit saking Werkudara. Werkudara mbuya saged tata krama. Jalaran ingkang nguwaosi jagatipun Werkudara menika ingkang putra Bathara Bayu. Nggih. Bathara Bayu menika putranipun sinten? Inggih Atmaja Wulun piyambak. Mergane ora isa tata krama Werkudara jalaran dimongi Bathara Bayu jalaran bayunipun ora isa tata krama. Lajeng sumberipun kalepatan dhateng Adi Guru piyambak. Apa sebabe Adi Guru wau ngajeng kagungan putra kang putra Bathara Bayu kok nganti ora isa basa? Menika sepisan. Lajeng kaping kalih Antasena. Anggenipun mbuya saged tata krama Antasena menika sampun pejah. Dipun anggi sawung wonten kayangan Suralaya. Gesangipun Antasena karana kapurba dening Sang Hyang Wenang kodratipun Antasena bisa waras nanging darbi cacat ora isa tata krama. Ing lepat Adi Guru jalaran bocah durung ngerti apa-apa, durung ngerti dosa wis dijagokke ana kayangan. Ingkang dipun conto kados kala jaman Gatotkaca. Nggih. Lah ingkang kaping 3 Wisanggeni. Anggenipun mboya saged tata krama Wisanggeni menika iki saking Adi Guru piyambak. Rikala Wisanggeni tesih wonten Guwa Garba salebetipun pitung candra menika dipun gigi pejahipun jalaran Dresana Lebadi pun dawuhaken kalian Diwasrani. Diwasrani punika putranipun angkat Adi Betari Durga. Tobi pun dangu menika tiyangipun wonten. Nggih. Usana digege marang Bathara Brahma awit saking ajripun dhateng Adi Guru bayi lair. Dipateni Bathara Brahma ora isa mati merga ya kesinungan Sang Hyang Wenang. Pokokipun Sang Hyang Wenang menika patuladan nglamungaken Sang Hyang Wenang. Dadi wong menika bisa darbi rasa menang yen pancen jujur tumindake. Senajan lari dereng dosa yen pancen jujur tumindake bisa menang
ngadepake marang kamurkaning Bawana. Inggih, kamurkanipun Adi Guru. Bukti nyatanipun lari ngedipun pidana dhateng pun Brama pun pejahi mboten saged pejah malah ngamuk dhateng kayangan. Kengetan Bu Yadi, kengetan Kakang Rutu. Lah klebet ila-ila dirasa bocah menika isih ana guwa garbaning ibu menika luwih gedhe panguwasane. Aja cok nyiksa bocah ana jroning guwa garba. Mekaten awit nyata-nyata yen menika ageng panguwasipun. Ulun cok ngertos piyambak sambatipun para titamerta padha nek pancen putek ing nalar. Gandeng kowe durung resemi karo aku andang gerbini nek nggugu aku saiki suntikno wae. Niku jane mboyakena. Awit badhe nampi pidana ingkang langkung ageng kalian Adi Guru ingin dipun conto menika wau. Nampi sapudaning jawata nyunto kalian Adi Guru ingkang dipun alami rikala nyiksa wisanggeni. Nggih. Sakmenika Janaka menika titah kumawantun garwa widodari mongko istanipun Jidewa menika sampun mujangga. Yen dewa judune widodari. Nggih, janipun pancen leres. Nek dewa karo widodari, buta karo rayeksi, nggih. Nek satriya karo wanita, ratu karo putri, nggih. Yen wiyaga karo sapa sing gelem. Kanten menika. Nangga sawangsulipun Janaka wani garwa widodari menika Janaka menika sinten? Janaka niku sinten? Ulun mbuya mangertos Sang Hyang Suwerna. Mila kiyat gadah garwa widodari kiyat. Nggih Kakang Rudu. Sepisan menika kaping kalipun ora mung siji loro widodari anggere widodari dadi bojone Janaka. Merga dheweke niku Sang Hyang Suwerna. Kiyat anggenipun nata para widodari. Pambukanipun Adi Guru marengaken Supraba dadi pertimbangane Arjuna rikala dipun sawungaken wonten kayangan mengsah kayani Watakaca. Inggih maringaken sinten? Inggih kulun piyambak. Ning rak namung Supraba sareng wedal menika saben widodari. Lah niku sing kebangetan niku widodarine. Merga njuk do etok-etok ngimpi nangis karo bapakne. Kula nek rasa ngladeni Janaka trima mati. Nggih. Bapakne ajeng mulih pripun? Tenimbang anakku mati gedung Janaka tak undangi mrene. Janaka panggil dewa mangkat. Wonten apa pukulun takon rene anakku pek. Lah watak Janaka. Gelem mawon tekate kleresan ora bayar kok. Mboten lho tegese ora nukoni ngono. Dadi jodoh dape Janaka ayo sak anane widodari ngimpi kabeh. Anggara widodari duwe bojo Janaka, anggara widodari dadi manten Janaka. Wonten ngriku menika kelepatanipun Adi Guru. Ewa semanten yen kelepatanipun Adi Guru piyambak panjenengan boten ngrumaosi malah menika para titah boten dosa badhe pun brasta pun anggep menika lepat ulun Buya Nayogyani. Pandhawa menika ora kena disuda. Pandhawa ora kena dimbuhi, gelem ora gelem Pandhawa kudu ming 5. Nggih. Pujanganipun Sang Hyang Wenang sapa ingin wani ngrusak Pandhawa iku wong sing bubrah nalare. Yen cara mertapada sing wani ngrusak Pandhawa kuwi wong sing bujat murile ngono.
Mangga rumiyin Kakang Rada panjenengan menika patih ulun. Lah nggih, ulun menika ratunipun. Patih menika istanipun kedah ngayogyaning sabdaning ratu. Nek ngendikane ratu menika leres menika patih nayogyani nek luput napa ya kudu nayogyani wong luput nek mabubrak kabeh. Ulun gambaraken ulun curiga Kakang Rada Rangka. Wonten pundi kemawon curiga kedah saged manjing Rangka. Niku umum, pancen umum nek curigane menika bener. Nek gresik bengkong lajeng lebokke pripun? Wis saged. Wis saged barang bengkong kok. Bisane kudu dibener dhisik. Benering keris dipandhekke, nek benering tumindak kudu didandani. Nek cara mertapada dioperasi mentale ya. Mun ngriku menika. Kakang Rada, napi di? Yen Kakang Rada mbuya mbantu ing dados ciptaning raos ulun, menapa kelampah Kakang Rada badhe ulun kendeli anggenipun dados dewa. Ulun menika kuwaos. Ampun ngoten niku di. Pangwasa niku ora kena dinggo gendruwo. Mboten kena dinggo momok. Ning ulun atur nindakaken ingkang sak bener-bener lan ingkang kula atur nindakaken sak terepe. Yen ngantos menika mangke diguru anggenipun nindakaken nyimpang saking dedasar paburing dewa, nek ana titah sing ngerti kujur niku mangke. Jan boten niku jur cilaka. Mongko titah sing ngerti dedasar paburing dewa wonten malah isih sedulure dhewe Kakang Semar Badranaya. Lah tumindak ngaten menika mangke kepulisan Kakang Semar dadi napa kayangan Suralaya? Wonten menapa-menapa ulun tanggel jawab. Wonten menapa-menapa ulun tameng dodo. Kantun Kakang Rada nayogyani punapi mbuya. Nayogyani nggih mbuya, Mbuya nayogyani nggih. mbuya. Pripun niku? Bantu nggih boten, boten bantu nggih boten. Isinipun namung ulun sumanggaken ingkang raka mijurung wong sampun adi permedi. Nek pancen bisa kelakon nggone bakal nyernake para wayah-wayah ingkang pun anggap lepat monggo. Kula muji syukur nanging mboten saged nyernaken wayah-wayah ingkang pun anggap lepat malah kayangan dadi susah balik. Kang raka yen namung matur syukur. Dadi syukur menawa werni kalih syukur bejo sewu karo syukur kapok apa ora. Yen panjenengan Kakang Rada sampun ngaten, wasipun uger Kakang Rada mboten cawe-cawe. Wonten menapa-menapa ulun ing badhe ngembat, monggo, monggo. Senajan ulun wedal menika patih, tak trima dadi patih gambar mati mawon. Ora melu apa-apa, tunggak waru ora melu-melu, tunggak dadap ora melu garap. Penyarian kula Rama Pukulun aja kelayatan. Metuwun njaba Brama timbalana mrene. Nringetaken dawuh. Mundur saking pasowanan. Ngawi sagung Prajiwandana. Kadilir sang kinuntrang kuntrang Tandya teka mangkono kotapu Sang Hyang Penyari Anus mijil sanga paswanan nyaketi pasibaning para Jiwandana. Pangudas Maindriya angupaya mangkeng raka Sang Hyang Brama. Mangkita para kadang-kadang kula Dewa Tridasa Watanawa apa Adi Bathara
menapa wonten pasibanipun Kakang Brama? Ya ana. Kakang Brama ampun ngantos kaget menipun Kakang Bathara dipun timbali Rama pukulun Bathara Guru. Ila dalah ana wikati apa kok adreng nimbali marang pun Kakang nyimanggaken. Kula aturi ngadhep piyambak nyadong dawuh Kakang Bathara. Ya di Bathara penyalian. Sang Puspitara katiping samirana amrit kongas gandaning sekar gadung kita wis ngadhep ana ngarsa ulun Brama. Kula nuwun inggih Bu Kulun. Saking gugup rasing manah keparenga. Ingkang putra ngaturaken pambukti saiki kunjuk ngandhap padha ya ulun tampa. Kejawi saking menika wonten paring pangandika kados pundi Rama padha Bu Kulun dangu dhateng Yang Putra Ndresila Geni. Ayo kaget ing pamikir kita ulun timbali maju ing wose wektu iki kita ulun punduti keterangan. Kita tresna marang ulun punapi mbuya. Jer paduka menika pepunden kula ingkang ukir juangganipun ingkang putra. Tentu badhe kula tresnani lair tulising batos lan tentu badhe kula suwitani kula udi sangat ingin dados panjenenganipun kula saged maringi kegiatan menggawe ngraos kula yen pancen kita wis tresna lair batin wektu iki kita ulun percaya baliyo ana ing kayangan Ndresila Geni. Putu kita wisanggeni patenana. Yen pancen kita bisa mateni putu kita wisanggeni. Nyata-nyata yen kita gedhe labuhane marang wong tuwa lan ngetokake katresnan kita marang